Aduh yo kaki legi ya kok yo ora ngerti. Yen to iki mau kahanan ngomah iki kaya ngene lho, Nger. Kae mau kewan kok gedene kaya ngono iki kewan apa kae yo. Kaki legi ya kaki. Kaki legi ya. Kaki legi ya. Wis karo ngono sapa mburi kae lho kaya golak-galok apa ora banter ngono to. Ki, sampean ki ora ngerti, anakmu gedene lairan tak guwe tak glandang kok angel men lho. Ono apa to? Kaki legi ora ngerti to. Kae lho pawon padha ratu mata apa ora mau sawan to ki. Lho, kok ana kedadean kaya mangkono brasak taker wae kok ora karek ono apa to? Mula saka kuwi to ki. Iki mau sakwise panjenengan iki tindak. Lah kae mono pedhut lelimengan ana dhuwure omah lho ki. Banjur ana kewan segu gedhe banget mlebu sak jerone omah, sak jerone ropok kae ning pawon kae ngorak ngarek kae molek wadang. Kedadean kaya mangkono. Heeh, kaki. Banjur aku plasu ki. Playu lawan anakmu sak karo. Heeh, tangan iku tak gegem kok angele ram. Ki tanganmu kok kayak rupa daging tok to le. Ki. Kaki legi ya. Kae mau rompok le mung gawe gubukan ya lho ki. Kene. Kae mau yo ora aku mau dekem nang isore iki. Aku dekem nang isore kae mau yo ora are lho ki. Anti sliramu ning nggon rompok awak dhewe gubuk kae tak gawe kae yo nganti ora karek. Nganti ora karek. Nangis kaki saking kebangetan awakku lek nangis lho ki. Kae mau aku nang isor tebu. Lemu kae lemu mandu kae lho ki. Tebu kae sing apa kae. Heeh. Enak yo wis akeh to ki. Tebune ora arang-arang to. Aku ndekem karo anakku sak kloron. Banjur ditubrak ki. Ditubrak yo ora kenek wong aku mlayu karo anakku lho ki. Ya kasih nyatane kok ya selamat kabeh sliramu. Iya alhamdulillah. Aku kok bingung ngerti tangane anakku kae. Ngapa lho ki? Bapak ngene arep pira menang aku ora. Oh iki mau kita kempet ki. Mergo aku sakno ki kae mau kok dipoto-poto barang kaya ngono gedene lho ki. Aku mlenggono yen to sekawit aku buka lawang butulan arep tumuju ana ing pamungkuran jabut wujuding teko. Yen to kasunyatan kok ya kelingan anakmu sak karone kae dititipake marang awak dhewe nang Jakarta. Lah mula ora jupuk wujuding teko ning kasunyatan aku jupuk wujuding janur. Janur sing sanggar pamujane to ki. Kasunyatan mergo sekawit iki mau dina aku mangerteni ya lumantar guna katiasane janur ini. Anakmu kae bakal tak kalungke ning janggane supaya kali itu bedane ning sak. Kaya ngono coba ndang dikalungke aku tak weruh katiasane kaya apa lho ki. Kok ya kebangetan mentong ger. Anake wong iki gabloke. Lah iki witekno kaya dipoto-poto barang rangken aku kok ya mesakne. Hei ngopo? Dombaku apa enak apa? Aku ngono ki. Ana apa to ki? Ngopo? Ngopo lho ki? Kowe nek madhep ngono sing ngerti
lambemu yo kae. Tapi nek aku nyawang teko mburi, kok kaya entok angkrem e. Ki, lah mbok-mbok kae kok domplasu kabeh jane enak apa to Ki? Jane iki nini legeye apa ambulan ngono lho. Oh, kaget karo lambeku mau to Ki. Wi. Lah aku yo kaget lho Ki. Mau bocah iki ki bedodong jeber Ki. Lah sakwise kalungan janurku nek kok tambah bagus mencorong guyan muncul lho Ki. Lah yo kaget to dadi mboke iki. Kagetmu iku babakan kahanan karo mangko. Pangertian iki yen to janur ing tanah Jawa kae mengko wedi cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Mabasa. Kinalungan janur kuning janggane tak paring aji sangut. Iki dina kasunyatan wis kaijabah dening Gusti Kang Mabasa. Kaya ngono ya Kaki. Nyawijining nur utawa cahya gawe ceploroting pasuryaning anakmu. Heeh, Kaki Legeye. Ini Piye Kaki? Yen kabeh wis jinangkung kaijabah dening Gusti Kang Mabasa. Heeh. Anakmu bakal tak lukar Sukertone. Kaya ngono. Kang Nandang Sukerto yaiku julung caplok utawa julung sarap menggawe pedana kedhi. Kaya ngono Kaki. Ewang-ewang aku manuk puja dening Gusti. Tak rewangi ndedonga Kaki Legeye. Ini lagi. Ento kasunyatan iki dina sadurunge jiwa lan ragane anakmu wis kalukar Sukertone dening Gusti Kang Mabasa. Dadi bocah kang suci ora disempala apa. Tansah iki dina pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Mabasa. Jubahake kahanan iki dina rene wis dadi anake kakelegeyane Geye. Bakal tak paringi jimat sifat yandel ganti jejuluk. Kaya ngono ya Kaki. Kang lanang kae kena karan Joko Jlagur. Joko Jlagur. Kang wadon karan Prawan Jlagur. Mergo Joko utawa Prawan kae mujuti jiwa raga bocah lanang kang wadon kang suci lan sadurunge jiwa ragane. Yen to Jlagur besok bocah sak karone bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur, kabeh panjang kang dhuwur, mesti wae kajabah dening Gusti Kang Mabasa. Eling marang kang ngukir jiwa lan ragane pika dhuwur mendem jero warang wong tuane sakral. Kaya ngono Kaki Legeye. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Rian Muzani. Joko Lagun. Anak wadon Naurai. Prawan Lagun. Lampur laku wis dadi kahanan iki dina sadurunge rompaya wati. Aku tunglen-gono dadi wong tuwa wis mangerteni kahanan kang kaya mangkene. Kang ateges aku ku dibalekake utawa nyukupi kebutuhan kuat. Kaya ngono ya Kaki Legeye. Paringahmu aku budal ning kutha raja, tak tinggal sawetara kelawan anak. Heeh, aku ya bakal ndedonga supaya sampean slamet sak keluarga ya Kaki Legeye. Ayo, Nger. Ing saja. Aku kok ya kelingan lho Ki. Anakku ki sak klorong iki mau ora duweni sengkala. Lah banjur iki mau yen to panjenengan tindak ra ya aku kae jeneng karo anakku. Sasmitaku ora teges tak paring kanca ruang tangga teparo. Banjur iki ya yen to Joko Jlagur lan Prawan Jlagur duwe kadang papat cacing kang ora wujud. Apa ya Kaki? Coba diwujudke Kaki Legeye. Bismillahirrahmanirrahim. Sobiya amarah alwama. Buat main ha? Sobiya amarah alwama lan kowe buat main. Yen to sekali ke badan tak cipta dadi badan yang kasar iki dina mergo aku njaluk guna sabyantumu kowe kabeh tak kon jaga kadangmu anom Joko Jlagur lan Prawan Jlagur uga dadi kanca ini lege apa sagu ger yen sagu Joko nganti lerwa saged deping netra ini lege kakawenge nanggon kupati pangupa jiwa kebutuhan keluarga sinampiran jejibahan anakmu
sakarone tak sampeno ing pundakmu. Kaya ngono. Yen ana kedadian bebaya sakjroning rompok sliramu ora bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 ndang jenengku krasa jroning ati. Kaya ngono Kaki Legeye. Siwan-siwan. Sing ati-ati ya Kaki Legeye. Sophia, amalan mainan ger. Kamu nak lorong ger. Coba dah matur ger. Bunyi lagi. Piye? Sadere kula matur kula nyuwun agung samudra pangapunten. Kadang tua papat hati kemawon Joko bauta tengen kadang anom perawan jagur lan Joko Slagur. Akeh bebaya. Sing badhe nidra kadang anom perawan jagur Joko Slagur. Ana kewan kang gedhe gegirisi. Kewan sapunika kawujudan macan. Rembet ana ing sajroning rompok awake dhewe iki. Banjur ger. Kewan sapunika nada kala mangsa kadang anom Joko Slagur kelawan jatuh ateges niki wiwit dina iki
Kadang Anom Joko Jelaguru Prawan Jelaguru Morco saling balik putraku nggih Prawan Jelaguru Joko Jelaguru iki mocane kok kowe kok tak penakmu dhewe aduh Langgar putraku si Joko Jelaguru kene Sophia Marawa malan mutmainah ngertenono nggih ento putraku sak kloron kae mau putra titipan kowe kemado numpak iki kaya gagang godhong telo to meniku mau jabut sawitene nggih langkung mau takut juga putraku kok malah dukut kucing kan karpet dhewe nggih Sophia amarah hawa mangan mutmainah tapi Bang senajan kowe mau tak pupoh paribasane nganti metu luwih getah ora bakal balikke putraku sak kloron di Joko Jelaguru dalam Prawan Jelaguru nggih nanging nggih kabeh ngono wae kae mung kaluputane kaki legi nggih jalaran kabeh ngono wae kae mau awakmu wong papat terus disiti koron dadi badan wadah tak kira wae ora ngerteni ora ngendi papan tulunge putraku sak kloron nggih kabeh mau yen to mbok menawa wae ya nggih putraku sak kloron dicidra karo bangsa alus tak kira iku ngerti ya nggih ini lagi ya iya piye nggih Gus kadang tuwa papat telitur anggone Joko Bawya tengene kata ana Prawan Jelaguru Joko Jelaguru nini lagi ya piye nggih jeneng mutmainah aduweni aji kawijan gondo pangurasa bakal ngumpati ora ing di papan dening kadang kok ana sak kloron kaya ngono ya kuwi dadi perkawis iki sing bakal ngrambungi sing bisa ngrampungi yen punika boten liya boten sanes kadhi legaya nggih aku bakal tuku kelawan awakmu wong papat eleng ning eleng kae mau kaki legi sak turunge tindak meling kelawan aku yen ana bebaya apa wae ana omah sing ora bisa mencati nek juga kaping 3 kira-kira bakal mundur iya nggih ayo padha rewang-rewangan ketemu kaya kaki legi yen ndak mundur nggih kaki legi yen kaki legi ora teges aku tambuhi kahanan yen to kasunyatan krasa sak jroning atiku nadyan to aku durung pikantuk pakaryan kang gumathok nyandung ribet anggonku bali mergo krasa iki dina kasunyatan ana kedadian sak jroning apa mergo aku mangerteni padha ratu mata walangka wae liramu iki dina marang aku ana kedadian apa kaki legi ngaturaken kalepatan ingkang kathah dumateng panjenengan kaki legi putramu sak kloron kae mau murca kaki legi oleh kowe wasemono iki dina dadi kasunyatan mula saka iku aku ora bakal tutup tinunggo kasunyatan iki dina candhek tanggonmu tawang tangis kapoto aku ngopo kang dadi wigati sediamu aku banget panarimo mula saka iku nggih iki dina bakal tak baleke dadi badan halus maneh supaya bisa aku kekuatan kadang moro sak lego karepane kiwan kaki mula saka iku manjing jiwa lan ragane coba aku yen kekiwan gendiri si ning pengarepan kuwi dina bisa tekan kapo sapa kan dadi dosono ya
Wah, panjake iku lho. Alongan kakak gede pun. Iya. Tahu mana kamu? Kamu ngerti yo? Tanah bawa kita loro terus. Yo mau siji aku. Kena sing diarani Sri Bathara bilang kanto. Hei, wong kakak gede pun. Balik kuwi sapa? Lan sapa di papan jenengmu? Mari nikah, aku ni Sri Bathara bilang lejan, tak kuat dengan mah. Kalah sini. Ngomong blak-blak, yo kasih tahu ae. Ribet sayuto. Wis dadi kasinyatan kepengin mangerti sapa kang wani ngadeg kering pengarepan ora kalau setengah ning tanah plus ora kilekan dadi pemarang. Coba. Iya. Tiwas kebetulan. Panjen yo wis banget. Aku kepengin adu kalau kalian enggak bawah ini. Hak dunia aku terus kalau kowe. Kok tambah nana kan? Kalau tambah nih kan. Tinggal temurun saka Sanggar Pamujan mergo kanthi panggung kamu kangge jabat dening Gusti Kang Kuwasa aku bali lawan anakku sakloron yaiku Joko Jagur lan Prawan Jagur. Ditami sampean kok saja kok entungo. Anake aku. Lah mudhun saka Sanggar Pamujan ki nggo wondo piye kok jinjing-jinjing. Lah mite samuran ae bentoro. Iya, kakek kuwi. Apa ya ora pangling lawan anakmu? Aku ora bakal sampe lawan anakku kaki dhewe. Jalaran kae mau anakku tak tolong enak jan rukune kan. Dadi kasinyatan mergo pantun kamu wis kaijabah bali anakmu iki dilungguhan dening awak dhewe. Lan yen kok kacindung dening Sri Bathara Kala sayuta kasinyatan anakmu rahayu dening mikro tanpa ketek ciri sawi. Kaya ngono ya kakek kuwi. Tapi saja kok ana penjaga tergantung sak luri kan lho iki. Kaya malam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora pangling Bapak Maulana Ibu Tati ning sajan kamputan kaya mangkini jatine ana apa ya? Museum. Beto kados kaken kagem kaget ing manah kula wonten wigati punapa. Nenten kaget saya. Iki Bapak Nur Rohim iki pun sanget matur sekali kaget nggih sampun ruwat putra kalih ibu niki kaping kalih nggih iki memaliki kebuka untuk bantu marang kaki menjenengan nggih makani dados pun Jawa niki tak singkat mawon. Kula ngertos Pak Rohim iki beteteng menawa kabotan. Anggenipun panjenengan pasrah sedekah tumrap napa sampun ikhlas lahir batin. Ikhlas nggih. Menawi ikhlas dadi kula tampi mugi dadosaken berkah luwih rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae kampanan iki. Kamu ora nggawa tosa ya. Sing ditampani iki sing digawa. Sampeyan nek mawon kok payu katut to, Pak. Aku dadi buah tatik kowe tak saduk. Apunten lho, Bu.
Bejone Bu Hartati nggawa amplop akeh dadi kuwatir nek tiba amplope. Nun sewu, sak sampun panjenengan mari sedekah teraploso sisian baik di kalangan kula badhe ngajak kondur putra putri panjenengan. Tapor samangke-mangke dalu dipun pitanaken. Kula namung saged tamujakenipun kenan ngapa kita pamakan latar selamat kali dulu dereng saking Bapak Tuan Ibu. Lalu ingin badhe ditepaken wujud jadur kepada panjenengan. Klosun Bapak Tuan Ibu, jarum yang sama kayak panjenengan kekek sangat betul bantal. Tari kasur anggenipun biasanipun putra putri panjenengan sari. Selanjutnya pasar ditenawi gansal dinten. Saban gansal dinten, jarum punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun milih. Anti piwaosan donga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora duwe wujud jalur, nanging aku duwe sentalane anakku. Julung caplok lan kedono kedhi kang dijabat Gusti Kang Mangkoso wilujeng slamet kalih putra nereng sami kala dipun fatihai kaping 3 nggih kapura sae kados donga terus dadosan putra ingkang saleh putri ingkang mriki sampun dadosan kula wa paring jejuluk Joko Slagur lan Prawan Slagur Jangkepi Sarap Sarono mriki Bapak Tuan Ibu patur nimbali Kang Putra keparing rodo Geran aku Muhammad Rian Mujadi Joko Slagur Gatur. Geran aku Muhammad Rian Mujadi Joko Slagur. Geran aku Muhammad Rian Mujadi Joko Slagur. Samangke wonten dalem nggih dipun timbali dikudan lho anakku Naura Ayu Prawan Jatur. Ngoten nggih, boten kita pisan nggih yang lebih syarat ing mriki ugi kula titip rasukan panjenenganipun Kang Gusti. Samangke anggenipun panjenengan bucal janur busana punika pun sarengaken. Bae di luar larung kalih nggih sak jiwa dene kan Sukerto Tumapan anakku wadon Naura Ayu wis kasih. Ngoten nggih. Putra panjenengan badhe kula pasrahaken nanging semoga adicara punika dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres napa yang dados sedya wigati kajabat dening Gusti Kang Mangkoso keluarga panjenengan tansah pinayungan kaberkahan keselamatan dening Gusti Kang Mangkoso. Minal hajati bil barokati bil Fatihah. Pun pangestunipun Bapak, Ibu, dan jimat pariting dayana mekasan dosa. Bapak mohon saha Ibu Hartati purane pahargyan kota cah sugeng derekaken kondur. Tumuju pidalen sowan-sowan rahayu dari mikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bapak Moh Rohim menika wau sarimbit nggih. Kok mbeta wonten tembor wonten beras kuning wonten godhong alang-alang godhong apa-apa ugi godhong luwih ugi wonten empat luar. Napa sedaya menika wonten wis dadi kasunyatan ing tanah Jawa ana budaya mengkuwer gerak samudana. Yen to wong Jawa aja lali jawane. Embor kang ateges awak dhewe wajib gemborake to ngandhake marang tangga teparwana ing kabelangan godhang manis. Bapak Moh Rohim saha Ibu Hartati wis Kang Sukerto putra lan putrine. Ento beras kuning ngeneng-ngenengake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sekalane anak iki dina wis kasembatan. Kembang taman Yen to Bapak Moh Rohim saha Ibu Hartati kae ora lali marang kadang tuwa papat cacahe kapura-pura nabi para para wali tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa khusus kanthi danyang-danyang wonten ing bilangan godhang manis lumeber alih kubur jalan lan estri. wonten wajib nggih. Dadi kewajibane Bapak Moh Rohim saha Ibu
Hartati. Yen to ora mung maring jeneng nglairake ngitanake nikahake kuwi ruwet sekali dadi kewajiban wong tuwa. Ana kudu ngalang-alang kudu apa-apa kudu kuwi bapak muka hijau ibu Hartati. Wiwit awal duwe hajat lan akhire kancane nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana langan apa-apa kali beda ning sampipun. Sabadane duwe gawe kaluwehake kajebarake rezekine kok sasmitane godhong luweh kana teges luweh lebih sembarangane kae. Wonten kupat luar kan. Kupat luar puji adicara pangruwatan julung caplok uga kedono kedhi dina wis kalukar kasembadan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Siresan para malaikat sedang sembah para nabi para para wali wonten kang dinasar tujuan khusus kagitan yang dan sohib yang wonten ing tlatah kabilangan bulan malih kae. Ugi sipun hangat sering korban soka semua wana putri tidak biing kita gitu retu malam kemis lagi adi diwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad luar soka saya wasallam wa ta'ala. Lan saya njogo keselamatan dalu ora iki ngelarang iki tongi soran dhuwur wis dadi pinayuan keselamatan dari Gusti Kang Maha Kuwasa. Rogo kandilan nyawa kemanjangan sapa sing njaluk pitik seto wujute telu cacahe mundur sabda bakal pinangan. Thank you.